Alhamdulillahirabbil alamin. Para jamaah ingkang kawula hormati, acara salajengipun inggih menika ngaos sareng kalian Gus Abdul Qayyum. Dumugi napa ingkang badhe kita waos mangke dumugi sageta nambahi ilmu dumateng kita sedaya, amin Allahumma amin. Saderengipun pengaosan dipun mulai, ucapan terima kasih dumateng keluarga besar Hasta Mandiri ingkang sampun paring fasilitas bak sugatan, kanca-kanca ingkang sampun beto napa kemawon, mugi-mugi sedekah panjenengan dipun wales dening Allah Subhanahu wa taala kanthi catatan amal ingkang soleh, amin Allahumma amin. Kula sebagai pengantar acara dari awal sampai akhir, kok pilih wonten kirang langkungipun anggen kula matur, kula nyuwun agungipun pangapunten sak kathah-kathahipun. Ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Gus Abdul Qayyum wedal kawula sumanggaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadran Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa ila jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal musannifin wal muhaddisin wal mufassirin wa ila jami'il ulama'il amilin as-sholihin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wa ila jami'il awliya khususan ila sultani awliya syamtil qadir jailani radhu'an wa ila jami' masyayikhina wa masyayikhina khususan la ruhi syekh Maimun Jubair wa ila ruhi syekh Majid Kamil Maimun wa ila ruhi syekh Mudinur Hadi wa ila jami'a abaina wa ummahatina wa jadina wa jadatina wa ikhwanina wa ikhwatina minal muslimin wal muslimat wal mu'minal mu'minat wa imakan wa masyarikil ardi la magharibiya bariha wa bahriya min yaminiya ila shimaliya min qafil al qafa min ladunil adami yamil qiyamah khususan ila mu'alifi hadal kitab al imam asy-syekh Abdurrahman bin Muhammad bin Umar Ad-Dibai al-Yamani asy-Syafi'i lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Dumateng para bapak, para sederek sedaya jamaah sholawat lan taklim ngaji bareng ingkang kawula hormati lan dumateng panjenenganipun Shahibul Bait ingkang kagungan CV Hasta Mandiri lan sedaya krunipun ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika kita ngraos muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya, nikmat sehat so sempat
sehingga kita saged panggih malih pepanggihan hadir wonten menika majelis kanthi kawontenan sehat wal afiyah. Sholawat salam mugi-mugi tetep katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi benjang wonten dinten kiamat wonten akhirat kita dipun akoni kalian Kanjeng Nabi sebagai umatnya, sehingga akhirnya kita mendapatkan syafaatul utma saking ngersanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para sederek sedaya ingkang kula hormati, keranten wekdalipun sampun saya dalu, kula tingali panjenengan nggih sampun ngelu, keranten kawit wau sendeku balunge padha linu nggih. Monggo kita wiwiti kemawon ngaosan dalu punika nglajengake napa ingkang sampun kita pelajari kala wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa ulumikum fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Kula waos riyen nggih rawine nggih. Qila huwa Adam qala Adamu bihi uniluhu a'lal maratib. Qila huwa Nuh qala Nuhum bi yanju minal gharaqi wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqarib. Qila huwa Ibrahim qala Ibrahimu bi taqumu hujjatuhu ala ubbatil asnami wal kawakib. Qila huwa Musa qala Musa akhuhu walakin hada habibu wa Musa kalimu wa mukhatib. Qila huwa Isa qala Isa yubashiru bihi wa huwa baina yaday nubuwwatihi kal hajib. Qila faman hadzal habibul karimul ladzi albastahu khullatal waqar wa tawajtahu bitijanil mabati wal iftikhar wa nasharta ala ra'sil asaib. Qala huwa nabiyyun istakhartu min Lu'ay ibn Ghalib yamutu abuhu wa ummuhu wa yakfulu jadduhu summa ammu syaqiqu Abu Talib. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula wangsuli kedhik dhuwure. La ilaha illallah fasubhanahu wa ta'ala min malikin awjada nura nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fasubhana maha suci atau fasubhana maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur min malikin saking zat kang dadi ratu aujada mujudake sapa Allah nura nabihi ing nure nabine Allah. Ini Kanjeng Nabi masih berupa nur. Muhammadin rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diciptakna oleh Allah min nurihi saking nure Gusti Allah. Qabla oleh ndadekno Allah qabla ayakhluqa ing dalam sedurunge yen to ndadekno sapa Allah Adama ing Nabi Adam. Nabi Adam didadekno mingtinin saking endut alazibi, ngono nggih, kang kantil, kang kalet. Wa arada lan mentokake, mentokne iku memperlihatkan.
mamirno sapa Allah mamirno ing apa fakhrahu ing sifat agunge Allah dengan menciptakan Nur Muhammad kemudian apa menciptakan Nabi Adam ditunjukkan oleh Allah bahwasanya Allah mampu membuat makhluk yang terbaik, menunjukkan sifat agungnya Allah, sifat kuasane Allah. Wa arada lan mentoake utawa nampakake sapa Allah fakhrau ing sifat agungnya Allah, keagungane alal asyai ngalahake ing atase suwiji-wiji to ngungkuli ing atase suwiji-wiji. Kekuasaane Allah ngungguli segalanya. Ora ana sing mampu kaya dene kemampuane Gusti Allah. Dinyiptakno makhluk sing asale gak ana dadi ana. Maka Allah juga sangat bisa jika menghidupkan makhluk yang dulu pernah ada kemudian dibangkitkan kembali. Gawe perkara sing gak ana dadi ana wae pinter. Apa meneh mung cuma napa bangkitno, nguripno. Luweh pinter meneh luweh gampang munggo Gusti Allah. Wa aradalan mentoake utawa nampakake sapa Allah fakhrau ing sifat agunge Allah alal asya ing ngalahake ing atase suwiji-wiji. Wa qala lan dawuh sapa Allah hadza utawi iki tegese apa nure Kanjeng Nabi ada utawi iki Kanjeng Nabi Sayyidul Anbiya'i iku dadi gustine para nabi, dadi rajane, dadi pusate para nabi. Iki dawuhe Gusti Allah muji ning gone Kanjeng Nabi kaya mengkene. Lah ngono ana wong sing saiki nyegah supaya kita ini tidak memuji-muji Rasulullah. Wala tatrutuni kama tatrutini Isa bin Maryam. Ati aja iki hadis iku kowe aja muji-muji sira kaya mujine umate Nabi Isa bin Maryam. Aja muji aku kaya mujine umate Nabi Musa ning Nabi Isa ning Nabi Isa. Maksudnya bagaimana? Itu Kanjeng Nabi tidak lantas melarang umatnya untuk memuji Kanjeng Nabi. Tapi nek muji Nabi ojo kebangetan sehingga kaya mujine umate Nabi Isa ning Nabi Isa. Rupane apa? Sampai kebelanjur napa? Nganggep Nabi Isa sebagai Tuhan, sebagai pangeran. Iku sing gak oleh. Nak kita muji-muji mboten napa? Mboten napa-napa. Asal tidak sampai menganggap Nabi Muhammad iki sebagai pangeran. Lah kita sebagai umatnya punya nabi sing luar biasa kaya mengkono kok gak oleh muji-muji sing bagus sing akeh. Terserah kita mau muji seperti apa. Asal batasannya tidak sampai menjadikan Nabi Muhammad iki dianggap Tuhan. Sing gak oleh kan iku. Lah wong-wong sing nyegah kaya mengkono iku mergo apa maca hadise gak diterusno. Lah Gusti Allah dhewe muji kaya ngene. Hadza sayyidul anbiya'i wa ajalul asfiya'i lan dadi agung-agunge wong kang pilihan. Orang terhebat, makhluk termulia. Baik dikatakan makhluk termulia. Nah, kita masih mengatakan makhluk berarti ono sing dadekno ora sampai Kanjeng Nabi iki dadi pangeran.
Wa ajalul asfiya lan dadi luweh agung-agunge wong kang pilihan. Iki dawuh Gusti Allah. Muji makhluke kaya mengkono. Lah kita umate kok gak oleh muji. Kula wangsuli malih sing gak oleh iku muji-muji sehingga sampai ndadekno utawa nganggep Nabi Muhammad iki sebagai pangeran kaya oleh muji umate Nabi Isa ning gone Nabi Isa. Maka dibaca sholawat iku ya diantaranya adalah faedahnya adalah untuk menguatkan ketauhidan kita. Kula pun sering bolak-balik ngomong niki. Menguatkan tauhid kita. Nek jenengan sadari jenengan maknani. Tapi nek maca selawat ambek ngantuk-ngantuk ya ora ngerti maknane. Nggih. Gak ngerti maksud dikajino, di apa ngaji manggon ngarep tapi ngantuk ya ora paham. Nggih. Ora paham. Jadi maca sholawat itu diantara faedahnya adalah untuk menguatkan ketauhidan kita. Kok bisa? Bisa. Jawab toh. Kok bisa? Piye isone? Mergo ketika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma do Allah, sholli muga paringi rahmat takdim sapa panjenengan. Nggih. Ala Muhammad ing atase jenengan berikan kepada Nabi Muhammad. Jadi ono sing ngei, ono sing dikei. Ono sing memberi, ada yang menerima. Siapa yang memberi? Allah. Yang menerima Nabi Muhammad. Lah, biasane wong sing ngei karo wong sing dikei iki luweh mulya, luweh hebat wong sing ngei. Sing diberi ini butuh kepada orang yang memberi. Jadi ketika kita Allahumma sholli ala Muhammad, iku podo mendeklarasikan bahwa Nabi Muhammad ini tetap makhluk. Ora sampai dadi pangeran. Mergo beliau masih diberi rupane Gusti Allah. Dan tidak ada yang mampu memberi Allah, enggak ada. Karena Allah Maha Pemberi. Ora ono sing iso nungkuli pemberiane Gusti Allah. Jadi Nabi Muhammad masih diberi, berarti ora sampai dadi pangeran. Ono sing nyiptakno, berarti luweh mulya sing nyiptakno. Ngoten nggih. Jadi nek maca selawat sing tenanan dipahami apa diresapi. Aja mung gila-gilo tok. Ya, montak mantuk. Wa ajalul asfiya lan luweh agung-agunge wong kang pilihan wa akramul habaib lan luweh mulya-mulyane pira-pira kekasih Allah banyak sekali, para rasul, para nabi, para wali iku kekasih Gusti Allah, tapi yang paling mulia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho ngono wong sing mulih dipuji-puji karo Gusti Allah kok ana sing ngenyek-ngenyek Kanjeng Nabi. Wong Islam dhewe ngaku-ngaku Islam. Tapi nek ana wong Islam umat Nabi Muhammad muja-muja memuji-muji Nabi Muhammad kok gelo, mangkel, ora seneng sholawatan, ora seneng krungu sholawatan. Ngono kok pengen oleh syafaat. Sing wis solawatan kenceng ben bengi solawatan iki masih mengharapkan dan belum tentu dapat. Ngono lho. Kita kan masih mengharap dah. Harapan itu kira-kira mesti oleh apa gak oleh? Durung tentu. Tunggale jenengan belajar sakmene belajar kabeh iki. Ana sing kalane paham, ana sing kalane gak paham. Sing gak paham, sing tenanan pun juga belum tentu paham. Apa meneh sing gak tenang? Sing maca selawat, sering maca selawat belum tentu oleh syafaat. Apa meneh sing ora tahu gelem maca selawat? Apa meneh sampai gering? Naudzubillah. Gitu.
Sing ben-bengi selawatan lho, kuyar-kuyurono golek majelis selawatan, marono guduk, marono golek majelis selawatan, pengen mengharapkan apa? Syafaate Kanjeng Nabi. Iku belum tentu oleh. Kenapa nggih? Kedah nggih. Belum tentu dapat. Apa meneh sing gak tau gelem selawatan. Krungu selawatan gedeng, mangkel, gelo, sirik dan lain sebagainya. Itu itu sampai kita terus kadhe mengkon. Senajan suarane sing maca selawat gak enak tetep kudu seneng. Aja nilai suarane. Tapi apa yang dibaca itu. Kenapa tidak suka dengan yang dibaca? Mergo gak ngerti artine, gak ngerti maknane. Mulane jenengan ngaji ben ngerti maknane. Ndonga ya kudu ngono, ndonga tenanan mergo ngerti artine. Tapi nek gak ngerti artine sudah dibaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ngono ya. Gak ngerti artine. Sampai kecepatan sampai keliru. Rabbana atina fid dunya kasafah. Apa kasafah itu? Apa arti kasafah itu? Kasafah itu ya gatelmu. Ya. Robbana atina fid dunya. Banget cepete orang ngerti artine. Tunggale ndonga. Sing penting bahasa Arab, gak ngerti artine amin dibujuki sing ngerti bahasa Arab. Allahumma tawil dakarona. Amin. Wa wasi' farji zaujatina. Amin. Apa artine? Pokoknya Arab kowe. Allahumma tawil mungkin dawaake zakarona ing zakar ingsun. Wa wasi' lan mungkin jembarake farji zaujatina ing farjine bojo wadon ingsun. Sing tak samsul gak ngerti ya amin. Mulai modot dawa. Mulai kedah belajar nggih. Kedah belajar sithik-sithik kedah belajar. Nggih. Ben tau krungu ora paham tau krungu lah. Tau krungu ben gak bodoh-bodoh nemen. Nggih. Nek gak bodoh-bodoh nemen. Senajan kita niki wong menungso iku tetep apa? Identitas kita itu tetep bodoh. Nggih. Ora iso dadi pinter segalanya enggak mungkin. Tetep nyandang status bodoh, tapi bodohnya ojo nemen. Ilmu yang diberikan oleh Allah kepada kita itu sangat sedikit, masih banyak sekali yang belum kita ketahui. Lah, tidak mengetahui sesuatu itu jenenge bodoh. Lain jenengan diarani bodoh ya meneng ae, goblok bento. Memang kita goblok, memang kita bodoh. Sing ngarani luwih bodoh meneh. Nggih. Santai mawon. Ngaji sundul langit nggih. Wis entek kitab pirang-pirang tetep dia punya sifat bodoh. Wa ajalul asfiya ilan dadi agung-agunge pira-pira wong kang pilihan wa akramul habaibi lan mulya-mulyane pira-pira kekasih. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya, ketika diciptakan nur itu, Allah menciptakan nur itu, kemudian diperlihatkan kepada makhluknya rupane para malaikat itu, penasaran malaikat ini sopo iki. Maka malaikat bertanya, kila huwa Adam. Kila ai min jiatil malaikah kila den aturake. Sing ngomong malah malaikat. Huwa utawi nur Adamu iku Nabi Adam. Padahal iki sebelum terjadinya Nabi Adam. 2000 tahun sebelum kejadiannya Nabi Adam, Allah wis nyiptakno nure Nabi Muhammad. Para malaikat takok sapa iki? Nure sapa iki? Kila huwa Adam. Kila den dawuhake. Sapa sing dawuh? Malah malaikat.
Huwa utawi an-nur Adamu iku Nabi Adam alaihissalam. Apa jawabe Gusti Allah? Qala dawuh sapa Allah, Adamu utawi Nabi Adam. Bi lantaran nur mangku unilu iku paring sapa ingsun hu ing Adam a'lal marotibi ing luweh luhur-luhure pira-pira derajat. Dudu iku dudu Nabi Adam, justru Nabi Adam mendapatkan kemuliaan iku sebab nur itu. Oleh kemuliaan Nabi Adam, orang pertama yang diciptakan oleh Allah, itu mendapatkan kemuliaan sebab adanya nur Muhammad. Kita itu umate Rasul sing paling mulya, utusan yang bahkan makhluk yang paling mulya. Mestinya kita sangat bangga. Ora troma sangat, sungguh sangat amat bangga sekali mestinya. Karena kita ini kedudukan kita sangat rendah. Jadi orang wong soleh juga belum, ya bahkan mungkin ya gak sampai orang soleh kita nih. Apa meneh ulama, apa meneh wali, malah blas. Dan untuk menunjukkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad, karena kita sudah diciptakan menjadi umat beliau, didadekno umat beliau, maka semampu kita untuk memuji Nabi Muhammad, berterima kasih kepada Nabi Muhammad, diantaranya dengan banyak membaca sholawat. Jadi sholawat itu diantaranya karena kita berterima kasih kepada Nabi. Ojo malah disirik-sirik, no. Syukur kita kepada Nabi, kepada Allah, kepada Nabi. Rasa terima kasih kita. Wa man lam yaskurin nas lam yaskuril lah. Sapa wonge ora gelem syukur ning gone menungso, ora gelem terima kasih ning gone menungso, maka dia tidak terima kasih, tidak syukur ning gone Gusti Allah. Padahal syukur iku diwajibno. Buktinya apa? La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna azabi lasyadid. Nek ora gelem syukur ngufuri nikmate Gusti Allah, maka azab yang akan datang. Mulane nek wong rek gak gelem selawat, daerah yang tidak pernah dibacakan selawat, maka tunggu kehancurannya. Gitu. Daerah ini ramai, daerah ini makmur. Ya, karena sering dibacakan selawat. Omah nek sering diwacakan selawat, yo makmur, tentrem, ayem. Apa enggak ada masalah? Ada masalah tapi mudah untuk diselesaikan. Tapi nek omah iku ora tau diwacana selawat, ora tau gawe selawatan, ya, yo sunyi. Angker bahkan. Ya. Angker serem kaya raine cak. Surem ngono. Ya. Lane sing ahli selawat nggih. Halo. Nggih. Bisa iso-isone sholawatan tidak harus mengadakan jamaah seperti enggak, ya sampai di rumah sholawatan sendiri. Sholawatan sedang dengan apapun diterima kecuali dengan BAB aja mbek ngising Allah kok. Mboten pareng. Wong ngising ngomong ora oleh kok. Ri opo? Watu-watu ngono. Gak oleh. Pemene sholawatan, sholat apa, sholat naria, sholawat apa, Sohibul Busro, sholat apa meneh? Sholawat Jibril, sholat apa, serah dengan apa? Sing isone apa? Qila huwa Adam, qala Adamu utawi Nabi Adam bi lantaran atau sebab nur mang unilu merkoleh to paring sapa ingsun hu ing Adam a'lal marotibi ing luweh luhur-luhure pira-pira derajat mau. Kila den dawuhake utawa kila dawuh sapa malaikat wa utawi nur iki masih tebak-tebakan iki malaikat iki. Wa utawi nur Nuhun iku Nabi Nuh alaihissalam. Qala dawuh sapa Allah. Dudu iku dudun Nuh.
Nuhun utai Nabi Nuh bihi sebab nur mangiku yang ju iku selamat sapa Nuh minal ghoroki sangking kerem wayah likulan rusak man sapa wong kholafa kang nulayani hu ing Nuh sapa minal apa kholafa kang nulayani sapa man hu ing Nuh minal ahli bayane saking pira-pira keluargane Nuh wal aqori bilan pira-pira kerabate Nabi Nuh. Justru Nuh ini bisa selamat dari apa banjir bandang itu karena sebab apa nure Nabi Muhammad itu. Dan orang-orang yang memusuhi Nabi Nuh, tidak percaya dengan Nabi Nuh, menentang dakwahnya Nabi Nuh dihancurkan oleh Allah, itu juga sebab apa? Ada andilnya nure Nabi Muhammad. Lene hati-hati. Nggih. Maca selawat iki ya iso apa? Iso digawe apa? Ngerusak wong. Lho kerabate keluargane Nabi Nuh iki rusak hancur ya karena sebab apa? Nure Nabi Muhammad. Ya. Di antaranya adalah karena sebab nure Nabi Muhammad itu. Nabi Nuh selamat ya karena sebab apa? Nure Nabi Muhammad itu. Jadi luar biasa Nabi Muhammad itu. Nah, ketika sampean krungu wong nyebut asmane Nabi Muhammad dikongkon jawabi Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi. Sak bakhil-bakhile wong iku nek krungu asmane Nabi Muhammad disebut ora gelem ora gelem maca sholawat. Di wong bakhil iku elek, tapi sak elek-eleke wong bakhil iku nek krungu asmane Nabi Muhammad disebut ora gelem maca sholawat. Padahal enteng orang ngetokno bondo. Tapi karena ibadah itu menjadi ibadah, maka ya berat. Gitu. Jadi sesuatu yang berbau ibadah mesti berat. Padahal cukup ngucapno shollu ala Muhammad sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi. Ya. Iku ya abot. Mergo mengandung ibadah. Dan ketika ana umatnya Nabi Muhammad hambane Gusti Allah iki ape ibadah pasti digoda oleh setan, dibot-boti oleh setan. Dan cukup ngucapno ngono tok ada yang berat. Del krungu bolak-balik. Kila den dawake wa utawi nur Ibrahimu iku Nabi Ibrahim alaihissalam. Qala dawu sapa Allah Ibrahimu iku utawi Nabi Ibrahim bi kelawan utawa bi sebab utawa lantaran nur meng takumu iku jumeneng apa hujatuhu hujae Nabi Ibrahim ala ubadil asnami ing ngatasi atau ngalahake ing ngatasi pira-pira wong kang nyembah berhala wal kawakibilan pira-pira wong kang nyembah lintang. Lantaran nure Nabi Muhammad iku hujah atau bukti kesesatannya apa penyembah-penyembah berhala itu terbukti atau Nabi Ibrahim punya bukti, punya hujah yang dikuatkan oleh nurnya Nabi Muhammad ini untuk apa? Melawan penyembah-penyembah berhala dan penyembah bintang-bintang itu. Kila den dawake huwa utawi nur Musa iku Nabi Musa alaihissalam. Qala jawabi sapa Allah Musa utawi Nabi Musa akhuhu iku sedulur lanange Nabi Musa. Walakin hadalan tetapine utawi ikilah ngene. Musa utawi Nabi Musa akhuhu iku sedulur lanange Nur mengki. Walakin hadalan tetapine utawi ikilah Nur habibun iku kekasih Allah. Wa Musa lan utai Nabi Musa kalimun iku nabi kang den dawuhi Gusti Allah wa mukhatibun lan tegese den dawuhi Gusti Allah.
Mulane julukane Nabi Musa, Musa kalamullah. Kalimullah. Dadi nabi sing pernah diomongi karo Gusti Allah. Qila den dawake huwa utawi Nur Isa iku Nabi Isa alaihissalam qala dawuh sapa Allah. Iki malaikat masih mencari tahu sapa iku. Nure sapa iku? Kok baguse kaya mungkono, kok indahe kaya ngono. Allah ora pernah ndadekno nur sing model kaya mungkono iki, kok ana nur sing apik ngene iki. Bertanya-tanya malaikat iki, penasaran. Malaikat yo penasaran. Ora kaya nek awakmu ora terima penasaran tapi gentayangan. Wa utawi Nur Isa iku Nabi Isa qala dawuh sapa Allah Isa utawi Nabi Isa yubasyiru iku bebungah utawa oleh bebungah bi sebab nur mangiku. Justru Isa ini mendapatkan kegembiraan karena adanya Nur Muhammad. Wa lan hale utawi Isa baina yadai nubuwati ing dalam antarane sifat kenabiane Isa kal hajibi ku kaya aling-aling. Ane Nabi Muhammad umat Nabi Muhammad iki ora ngarah ngrasakno, ora ngarah nglakoni kaya umate Nabi Isa. Ora bakal nglakoni kaya umate Nabi Isa selagi masih jadi umatnya Nabi Muhammad, tegese gelem maca sholawat. Sholawate ora kok ning lambe tok. Tapi yo di resapi mang sampai taati, maka tidak akan pernah mengalami apa yang dialami oleh umatnya Nabi Isa. Kila den dawake faman nuli sapa terus kula badhek Adam boten, Nuh boten, Ibrahim boten, Musa boten, terakhir Isa nggih boten. Terus sinten niki? Kila den dawake faman mongko iku sinten? Adalah habibu uta ikhlas kekasih al karimu kang mulya. Lantas sinten niki Gusti kekasih yang mulia ini? Alladzi rupane Habib al Habib al Basta kang menganggoni panjenengan hu ing al Habib kullatal waqori ing penganggo kang apa? Kang duweni sifat anteng. Ane Kanjeng Nabi iku wonge iku santai, selawe anteng. Ora gupuan. Ya, ora gupuan. Ora kok jenengan kita niki ana masalah sithik gupuhe gak karuan. Bingungan. Masalah apa? Nemen malah nggih. Masalah utang. Jadi Al-Basta menganggoni panjenengan hu ing Al-Habib rupane Kanjeng Nabi mang nurene Kanjeng Nabi khullatal waqor ing pepaes utawa pakaian kang duweni sifat anteng. Wa tawatsta lan paring apa? Mahkota, kuluk, ngerti kuluk? Kuluk iku mahkota. Sapa panjenengan hu engel Habib biti janil mahabati kelawan kuluk utawa mahkota kang duweni sifat apa mahabah, haibah. Apa haibah iku? Diwedeni. Sungkani. Haibahe lho apa? Biasanya sampean kan pengen duwe sifat haibah diwedeni nglakoni apa poso pitung dina pitung bengi ora mangan bocin poso ora mangan ya ora turu pengen duwe sifat haibah wis poso pitung dina pitung bengi ora turu akhire kuru blas gak diwedeni gua awake kuru nyekingkring
malah ora wedi. Tapi haibah itu tidak bisa diukur dari besar kecilnya tubuh. Kadang didelok tok iku wis medeni. Nggih. Nyungkane. Ora wedi ya sungkan. Wa tawassalan paring kuluk panjenengan hu ing Al Habib biti janil mahabat diklawan kuluk kang duweni sifat apa? Haibah. Haibah iku den wedeni. Wal iftikhari lan keagungan, sifat keagungan iki. Di raja-raja itu kalau memakai mahkota lan ketok haibahe nggih. Ketok wibawane. Tunggale Abah Hamid iku nggih ketika gundulan dengan kopiahan beda kok. Nggih. Ketika gundulan melaku tengah apa nenggene turut-turut dalan iki wis gak sing nyopo, bahkan nyenok yo mit. Tapi nak ketika pakai kopiah kuluke digawe gak mit neh. Abah. Gitu beda. Gitu. Mulane jenengan nek santri iku metu-metu yo kopiahan. Enggak kopiahan yo topinan lah. Ora gundulan. Rambutnya wis belang dotak ya, ora gelem kopian. Ya pedal ngono. Di raja-raja ketika mahkotanya ini dilepas, itu pun wibawanya juga ikut turun. Termasuk apa istilahnya pusakane utawa ngerti apa pusaka ya? Ya pusakane kerajaan adalah mahkotanya raja itu. Nah mahkotanya wis jatuh, ya udah runtuh itu. Kewibawaannya sudah enggak ada. Diwatawat stabiti janil mahabati wal iftikhar. Sinten Gusti Nur niki sinten yang jenengan poles sedemikian rupa itu, yang mempunyai kewibawaan, yang mempunyai keagungan, wa nasyartalan gelar panjenengan ala roksil asaibi ing atase mustaqone Al Habib al asaibi ing pira-pira apa tanda keluhuran, al asaibi ing tanda keluhuran, wa nasyarta ala roksil asaibi lan gelar panjenengan roksi ing mustaqa iku sirah. Wong Jawa kan bahasa Jawa. Mustaka iku sirah. Aja kok ndas. Ndasmu. Nah kanggo menungso ya sirah, kanggo apa sak padan-padan iku sirah. Sirahmu iku lho. Ana telek tikuse. Ya. Nek sing luwih dhuwur meneh apa sing luwih tuwa ya mustaka. Ya, mustaka jenengan. Kalian jangan kula nate apa soring krungu niku. Ya, bahasa Jawane mulih ya. Nak bahasa awak dhewe ya mulih lah. Kula tak mantuk atau mulih riyen nggih. Tak wangsul mantuk ya. Coba kula tak kundur riyen. Iku sahar iku kanggo wong sing luwih mulya, wong sing luwih tuwa. Badhe pundi bah, badhe kundur ta. Ya. Nah, kanggo sepadane pemantuk ta? Atau apa mulih ta? Kanggo awake dhewe ya aja dibasakno dhuwur. Kula ngapunten tak mantuk riyen, tak wangsul riyen. Aja kok kula tak kondur riyen. Gak tau bahasa Jawa ya? Waktu SD gak tau belajar bahasa Jawa? Hah? Belajar tapi turu. Ya ngene iki belajar sholawat, belajar ngaji tapi turu mlebu. Ya mlebu diarani cari belajar ngaji. Nggih. Ngerti gak? Mergo apa? Turu. Nggale ketika ning gone SD belajar basa Jawa mlebu tapi turu. Ya ora ngerti ngene iki. Mantuk ya kondur. Kula tak kondur riyen nggih. Ya. Iki istilah apa? Memuliakan diri sendiri. Wa nasarta ala ra'sil asaib. Jadi ada di kepalanya ini ada apa?
tanda-tanda keluhuran, tanda-tanda kemuliaan. Qala dawa sapa Allah wa utawin nur, nabiyun iku nabi, istakhartu kang ngagungake sapa ingsun Allah hu ing nabi, min Lu'ay ibn Ghalib saking Sayyid Lu'ay bin Ghalib kang dadi putra lanange Ghalib. Lu'ay iki apa kakek canggah ke-8 dari Kanjeng Nabi. Di mulane Kanjeng Nabi iku lahir iku dari keturunan-keturunan orang yang mulia, orang yang suci. Ono kok ngarani nek Kanjeng Nabi ku lahir sangka wong sing mboten Islam, mboten iman. Mergo Islam iku anane ketika Kanjeng Nabi ada. Ketika Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi. Lah orang-orang setelah itu gimana? Apakah tidak Islam? Iku jenenge masa fatrah. Masa tidak ada apa? Nabi, tidak ada utusan. Antara Nabi Isa dengan apa? Nabi Muhammad iku berpuluh-puluh beratus-ratus tahun. Baru muncul apa? Lahir Nabi Muhammad. Di masa itu jenenge masa fatrah, ora ono nabi. Tetapi apa orang tua dan kakek-kakeknya ini masih percaya dengan apa yang disembah oleh Nabi Ibrahim rupanya Gusti Allah. Sampai nuruno Nabi Muhammad ini. Ini salah banget nek Nabi Muhammad itu diarani keturunane wong sing mboten iman. Kurang ajar banget itu. Gak mungkin. Wong 2000 tahun sebelum kelahiran Nabi Adam sudah diciptakan nurnya kok. Wis diancang-ancang kayak mengkono. Wis diwuri-wuri kayak mengkono. Dipelihara oleh Allah. Kok sampai ana ngarani lahir sangka wong sing gak iman. Ngono yo ngaku pengen oleh syafaate Kanjeng Nabi. Ku nek gak tobat tenan bahaya. Coba jenengan lho, soalnya sampai diarani lahir sangka wong sing gak iman kira-kira piye mangkel apa gelo? Hah? Mangkel apa gelo? Gelo karo mangkel. Bapakmu ra iman, kafir. Ya. Bacok ya. Ora kok jenengan kekasih jenengan ketika diarani ngono, oh bojomu yo lahir sangka wong sing gak genah. Ora gelem iman, macam-macam wis pola gak karo-karuan ngono. Kira-kira mangkel gak nggih? Mangkel gak? Bojone jenengan diarani lahir sangka wong sing ora genah. Mangkel mboten? Mangkel. Tapi nek sampean krungu Kanjeng Nabi diarani lahir sangka sing gak iman mangkel gak sampean? Pret ombo. Meneng ae bilang guyang-guyu. Gitu. Nggih jadi. Ngono kok ngaku-ngaku kekasih apa cinta banget ning gone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dihina kaya mengkono apa? Kok sampai kok meneng ae. Pencap. Alasannya, Nabi sendiri ketika dihina aja mesam-mesem kok enggak membalas kok. Iku Kanjeng Nabi lah. Jenengan iku pembelaane aja. Sayyidina Umar ketika mendengar Rasulullah dihina, piye sikape? Pedang cabut. Jangankan kok Sayyidina Umar, malaikat kayak pengen nublekno gunung. Mergo iki kekasihku kok dihina kayak mengkene. Lah nek kita dihina gak apa-apa ya. Tapi pengikut kita yang cinta dengan kita enggak akan terima. Malaikat wis gak terima apa ditumplekno gunung itu. Mergo melihat kekasihnya dihina, disakiti oleh orang kafir itu. Jenengan ngaku bedino sholawatan, ngaku cinta, kita ini pecinta Rasul, pecinta sholawat ini Rasulullah Muhammad SAW. Allahumma sholli alaihi Muhammad. Ketika Nabi dihina sampai meneng. Halo.
Nggih. Ampun mandil mawon. Nggih, jangan diam saja. Wa utawi nur nabiyun iku nabi istakhartu kang ngagungake sapa Allah utawa sapa ingsun Allahu ing nabi min lu'ai saking Sayyid Lu'ai bin Ghalib kang dadi putra lanang Ghalib yamutu wafat sapa abuhu ramane Kanjeng Nabi wa ummuhu lan ibuke Kanjeng Nabi yatim piatu. Lah kenapa kok dijadikan yatim piatu oleh Allah Nabi ini? Supaya tidak mengandalkan orang tua. Ora kok sidik-sidik bapak, sidik ibu. Kayak kita niki. Coba jenengan tingali orang yang ditinggal bapaknya ya. Dengan orang yang sering ditunggui bapaknya, mandirinya, kuatnya lah lebih kuat orang yang ditinggal bapak lebih mandiri lagi. Orang lagi ditinggal bapak ibu. Maka harus disidik, pak, disidik, mbok, orang mbok-mbokan, ya. Iki Kanjeng Nabi diajar oleh apa? Gusti Allah supaya jadi orang yang kuat. Ora kok kemudian apa mengira Nabi itu disio-sio. Nah kalau memang itu kekasihnya kenapa bapaknya dimatikan terlebih dahulu, kenapa ibunya juga dimatikan, diwafatkan, terlantar? Tidak seperti itu. Itu mendidik oleh Allah. Yamutu wafat sopo abuhu romone Kanjeng Nabi wa ummuhu lan ibuke Kanjeng Nabi. Kemudian wayak fulu lan ngeramut hu ing Kanjeng Nabi sopo jadduhu mbae Kanjeng Nabi. Rupane sapa? Abdul Muthalib. Abdullah iku sapa? Romone. Jadduhu sapa mbae Kanjeng Nabi rupanya Abdul Muthalib. Summa amu setelah bae wafat summa amuhu mongko nuli pamane Kanjeng Nabi asakiku kang tunggal bapak mbok rupanya apa ya pamane napa saudara kandunge ayahe. Ku jenenge amun sakik tunggal bapak mbok. Nggih. Jadi saudarane berarti adike romone Kanjeng Nabi. Di paman itu kudu ngono. Ketika bapaknya enggak ada, anake bapak iki kudu gelem kudu ngeramut. Gitu. Men jenengan Abah Hamid iku duwe anak cilik meninggal. Abah Hamid ini meninggal. Maka adiknya Abah Hamid ini, rupa pamane anaknya Abah Hamid ini kudu gelem ngeramut. Ya. Paman iku ngenggon-ngenggoni bapak utawa nek duwe dulur lanang, dulur iku ya. Ketika bapaknya enggak ada, dulur ini sebagai bapak al-ah napa? Yang zilum mangzilatal ab. Saudara laki-laki pertama atau tertua saudara laki-laki ya, itu akan menduduki kedudukannya bapak ketika bapak sudah tidak ada. Ora kok malah tak genai. Ya kudu iso ngramut dulur-dulure. Kalau dulure gak mangan, ya kudu diramut. Iki ana dulur kok gak gelem ngramut, ana kakak saudara tua sing mesti ngenggon-ngenggoni kedudukane bapak. Kok ora gelem ngramut adik-adik ini ya keliru gede. Dadi ora iso dadi wong tuwa. Ora iso genteni bapak. Ane wingi guyonane ya dadi sampeyan dadi santri ya kudu iso apa? Ganteni ya ini kiane gak ana sampean kudu iso.
Genteni nek wis gak ono ya, nek wis mending isih ono mbok genteni gak oleh. Ya. Jadi bojone kiai ini wahyu. Ya, sampean iku santri dekete yai. Yai ini ninggal. Bojone sak enom ayu. Ya, oleh tak genteni? Alasane jare santri iku kudu genteni kiai nek meninggal sana. Tak genteni pisan, gak trimo ilmune tak genteni tapi sak bojone digenteni. Kurang ajar kiai, kurang ajar. Itu ya. Iki Kanjeng Nabi ketika bapak Romo ibu niki ninggal, ya pun ninggal dirambut bayi. Dirambut bayi. Bayi ninggal maka turun ke paman. Rupanya Abu Thalib iki. Tiba apa bayi jenenge Abdul Muthalib, pamane jenenge Abu Thalib dirambut niku. Sehingga sampai ketemu dengan apa? Pendeta Tuhairo. Sing ngerti tanda-tandane kenabiane Kanjeng Nabi. Apa tanda-tandanya? Maka kalau panjenengan pengen ngerti pada pertemuan berikutnya. Oke. Kita tak terus sekarang sampai esok. Mergo ceritanya wakeh tanda-tandane niki. Keranten wektale nggih sampun setunggal jam, pas setunggal jam, mau rampunge jam sedasa langkung sedasa niki rampunge nggih jam 12 langkung sedasa. Pun kedik mawon mudah-mudahan ini bermanfaat untuk kita semuanya, untuk keluarga kita, menjadikan kita lebih semangat lagi untuk sholawat, untuk cinta kepada Rasulullah, menunjukkan kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita benar-benar cinta kepada Kanjeng Nabi, banyak membaca sholawat, terus mau melakukan, menjalankan apa yang menjadi kesunahan Rasulullah, maka insya Allah kita akan mendapatkan syafaat Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad suratan tunajjina bil afat wa taqdan nabiyya jamil hajat wa nabiyya min syahad wa tarafana bi indaka darajat wa tuballighuna bi asal ghayat min jamil khairati fil hayati wa badal mamat wa alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Allahumma ya Allah, Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbana shighara. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wastur auratana wastur uyubana fid dunyana wa ukhrana wa kafir anna sayyi'atina wa khati'atina. Allahumma inna ahtadna bidarbillahi tuluhu ma sya'allah ufluhu la ilaha illallah babu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saqfuhu la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ahadu bina min bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sur Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Binastatar kama statartil malaikatu bimadinatir rasul bila khandaqin wala surin min kulli qadarin maqdurin wa hadarin mahdurin famin jami'i syurur tatarasna billah min aduwina wa aduwillah min syaki arsillah la qayardillah bimiati alfi la hawla wa la quwata illa billahil alil azim azimatu la tanshaku bimiati alfi la hawla wa la quwata illa billahil alil azim sun'atuhu la tanqatu bimiati alfi la hawla wa la quwata illa billahil alil azim. Allahumma in ahadun aradana bisu'in minal junni wal insi wal wuhush mim basharin aw syaitanin aw sultan aw waswasin fardud nadrahum fi intikasin wa qulubahum fi waswasin wa aydiyahum fi iflasin wa ubikhum minar rijli ila ra'si la fi sahlin yazda wa la fi jabalin yatlaw bi mi'ati alfi la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten
para bapak, para sedherek sedaya ingkang saged kula aturake dalu punika nyuwun agungipun pangapunten mbok bilih anggen kula matur, anggen kula nerangke ada kesalahan, kula nyuwun pangapunten lan matur suwun hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.